Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Foyer Channel. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara memasang bantu blush ke vario ya. Bantu blush ya. Ulirnya harus menghadap ke depan ya lur. Yang namanya ulir itu ini. Ini ulir batik, oke. Okay? Atau rotasi. Kiki ono tulisannya rotasi lur. Musih tak goleke. Rotasi. Nah iki basa Jawane rotation, Inggrisnya rotasi, oke. Okay. Pertama-tama dolesi sik ya lur karo oli kopi opo es teh ora apa-apa sembarang sing penting iso dipasang oke okay? Bar kuwi pasang ke langsung gue lur ngene aja engel-engel jadi aja digawe engel ya lur yo sing penting bayaran oke okay? Ini lur ngokel dah menulur ya buat gue dicukit nah buat gue cukit lur hati-hati nyukit ya jangan nanti lecet nah ini sih duwe geser lur nyukit ya jangan nanti lecet lur iya ini ini wis masuk FB yo masuk FB lur min plong nah ini yo oke bar kuwi cukit meneh nanti mlebu FB lur ojo gawe susah lur. Yap. Push. Oke. Bar kuwi dicek, wis dipasang apa durung sentile kene. Nek wis nek urung pasang yo pasang. Golek sentil apa colongke. Mrene tanggone rak kae iki, Lur. Oke. Okay. Nindi yo sentile, Lur. Waduh, hilang tenan, Lur. Tak golek ke lur. Wah, gak nemu lur. Nemu sih ya coy, pasang ini. Pasangnya di kesuwen. Kesuwen marai. Oke, bar kuwi kompo ya lur. Wis sirkep ya. Tinggal lepuk ke ini. Bar kuwi pencet kompo nih. Nek cek, urung bisa masuk. Oke, dicat harus sikil. Duh, bengke lur. Ya. Duh, bengke bane aja risinge. Nek risinge sing duh bengke melu muter sikilmu. Wong pol terus lur tak atos e mati muni jeblok-jeblok ngono ya lah kowe. Tandane wis mbebah kabeh ya lur. Oke lur. Kaya ngono kuwi carane mosong. Bantu plus ning vario utawa motor-motor matic liyane. Paham to lur? Bar kuwi pasang iki bos arme sing mau dicopot engelir karuan ngungkuli rawan ngarai rondo kae mburi omah. Biasa. Bar. Yo. Koyone wis ngerti kabeh yo lur cara masange. Wis cukup sekian lan terima kasih wae. Oke, masang arem. Oke. Cukup sekian lan matur nuwun cara masang bantu blush ning motor vario putih iki sing engel niat mau. Oke. Kae lur. Sopo kae lur? Ra ketara mak lampir lur. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Jangan lupa like, share dan subscribe untuk menambah semangat saya membuat konten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.